jajal ade arep kula nuwun. Kula nuwun. Wah, tuh. Wah, iki sedulur. Wah, iki Bu iki nembe alhamdulillah nih nembe lajeng salat. Wah, istimewa jenengan Bu. Salat tetap harus nomor 1 Bu. Wah. Berarti nek salat bareng teng mriki nggih. Wah, nggih. Ha niku toyone dalem gampil men mriku. Nggih saking anu jurusan masjid. Oh, Asem njok kula damel kene. matur sembah nuwun. Pun nika ajeng Lah ngerepoti panjenengan. jalan munggah melih. Wis pan sehat selalu. Wah, kula penasaran wau masih mblusuk-mblusuk mriku. Mboten kepanggih niku kan sengon niku. Mpun. Pun tekan singon mriku. Ning Sengon niku nggih. Ning karo rada deg-degan, Bu. berani-berani takut. Iya, Nggih. betul. Karena penasaran. Enten wis godhong pring wong kula sing paham wong kula dhewe Nggih. kali wong gawe niku. Nggih. Gawe brak teh nggen bener gen niku nyanane. Lho kok muter-muter niku godhong pring niku loro. Nggih. Esbes niku iso kawur nampek wit klopo niku iso rontek wit Oh. klopo. Nggih lumayan tebing nggih. Esbes niku iso kawur. Oh, jenengan Ibu sinten? Hermi Oh, Ibu Darmi iki sedulur. Wanita pemberani iki nang dusun Durien iki. Wah. Leres nggih Bu mriki tasih kata ulone nggih. Riyen Oh. semerep niku tasih nyolong dalu to Pak ne. Nggih. Tasih garap daten ning sakniki mboten nganti semerep. Oh. Nek angin sing ora mempet kiwa tengen tenang sing mriki sing wit spring kados disabet-sabetke niku nggih sekali niku mriki 7 tahunan. Oh. Berarti tasih kata hal-hal unik teng mriki nggih. Kula kinten-kinten ning kula ya mboten wedi. Lah kula gaweane kadang nek siang mboten saged nyiram nek kudu penting butuh nek ketiga ya. Wah, nggih. Oh, sanjange tasih enten ula sing gedene sak klopo perang. Saya penasaran sedulur. Jebule nang daerah kene akeh hal-hal unik sing kono munine ana istana ula, mbah kuwi ula ajaib, mbah kuwi ula beneran. Bismillahirrahmanirrahim ki njajal arep nilai sedulur. Muga-muga tetep diwehi keselamatan sedulur ki njajal. Ki soalé dalane lumayan rungkut ki. Rada deg-degan sedulur. Wah. Ana istana ula ajaib ki menurut versine warga kene njajal ki. Arep busuk-busuk gawe ngobati rasa penasaran panjenengan semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah. Terus dulu. Ki njajal ki. Assalamualaikum. Wah. Ora maido sedulur yen kene iso disebut istana ula mergone kene jeh rungkut ora umum kaya ngene iki sedulur. Wah. Iki rada deg-degan iki. Jajal. Wah, iki tempatnya rungkut banget sedulur. Iki wedine dicaplok teko-teko nang kono iki. Kuwi istana ulane iki nang ngisor wit kuwi sedulur. Munine ulane gedene sak wit klopo kuwi. Wah, sik tak golek lokasi sing luwih aman. Lah kuwi istanane iki nang rungkut-rungkut kono sedulur. Sik iki tak golek jalur dalan sing rada aman sedulur ki masalahe ngarepe iki wit-wit mawar sing akeh banget rine. Wah. Semakin saya nyedak astagfirullah. Saya nyedak nang lokasi iki deg-degan sedulur. Wah, iki ora mung siji loro warga sing omong nek lokasi kene iki isih wingit sedulur. Duh sik sedulur. Halo, kecantol-cantol. Kecantol-cantol bunga mawar iki. Ayo. Assalamualaikum. Wah, kuwi sedulur. Lokasine istana ula iki nang kono sebelah wit lombok-lombok. Wah, iki rada deg-degan iki sedulur. Iki eksplor jam 3 awan sedulur ning
situasine sepi banget iki. Wani apa ora ya? Masalah iki ora ula main-main, Sedulur. Wih, nang ngisor wit-wit pring karo wit nganu kuwi. Wah, piye, Sedulur? Carane maju piye iki? Iki soale dalan sing dilalui atau dilewati ijeh semak-semak belukar kok ngene, Sedulur. Iki jadi tambah deg-degan iki masalahe. Menurut versi warga nggon kene iki ijeh ana gandeng cenenge karo istana ula. Ula siluman mbah ula beneran. Iki tambah penasaran lan mau sing disebutke wah lan iki mau Sedulur sing diungkapke karo bapake mau sing angin puting beliung aneh iki jebule memporak-porandakan bangunan iki Sedulur. Iki asbese munine ngasih kawur tekan nggon wit kelapa kae. Oke, njajal dilanjut maneh. Ki arep nilai sing nggon istana ula kuwi Sedulur. Dadi walaupun mungkin video iki rada dawa, tetep tonton sampai rampung Sedulur. Wah, saya cedak lokasi nggone istana ula gaib di saya deg-degan Sedulur. Ki munine ulane iki gedene sak wit kelapa iki Sedulur. Akeh warga lan masyarakat dusun kene sing wis tau mirsani ana ula raksasa sing gedene sak kelapa iki. Lan istana ulane iki nang ngarep kae Sedulur. Wah, iki saya cedak nang lokasi istana ula gaib iki. Saya deg-degan Sedulur. Ki kudu ati-ati Sedulur. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iki awake dhewe walaupun beda alam tapi tetap kudu ngajeni Sedulur. Assalamualaikum. Ki wah. Ki matane kudu waspada namatke kiwa lan tengen Sedulur. Mergone lokasine bener-bener rungkut kok ngene iki. Lah kene iki lho Sedulur sing diomongke masyarakat do sering nonton penampakan ula ajaib. Ki. Wah, assalamualaikum. Tapi iki alhamdulillah apa astagfirullah iki Sedulur. Iki diwangi blusuk-blusuk ngene ora ketemu ulane Sedulur. Ki ulane iki nang tengah-tengah kene iki Sedulur. Cok melingkar-melingkar nang nggon wit iki. Ki ulane gedene sak wit iki Sedulur. Ulane melingkar tekan dhuwur kono. Wah. Ki rada ngap-ngapan, rada deg-degan, campur penasaran dadi siji Sedulur. Iki kabeh tak lakoni mung men subscriber karo penonton ora penasaran Sedulur. Ki demi panjenengan semua iki aku toh nyawa ngasihan blusuk-blusuk nang kene iki mergone ora ketemu jajal arep ngobrol-ngobrol meneh karo warga sekitar. Assalamualaikum ya penunggu di tempat ini ya ular gaib. Kalau tak pamit riyen. Wah, iki saya suwe saya deg-degan Sedulur. Oke, mungkin suatu saat kita arep explore ini meneh ngajak warga sekitar atau sing mbau reksa kene men iso ngobrol-ngobrol lan ketemu karo ula gaib kuwi. Oke, mungkin sakmene dhisik ya Sedulur. Explore lan video saka nggon sing lumayan ngeri-ngeri sedap, lumayan berbau mistis. Muga-muga sekedhik video iki iso menghibur atau
nyenengke panjenengan semua. Lan bagi panjenengan sing lagi nemokke channel YouTube, aja lali like, comment, and subscribe men channel kesayangan panjenengan kabeh makin berkembang. Akhirul kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Wah, iki sedulur, iki saya deg-degan iki. Iki rada ngebut-ngebut iki. Masalahe iki pas explore ini ora dikancani karo warga sekitar, jadi nggon sing rada angker ndi sing aman ndi go ngerti sedulur. Wah, cabut sik we. Sok tak rene meneh. Nek nyuwun sewu jenengan Ibu sinten? Hermi, Oh, Ibu Darmi iki sedulur. Wanita pemberani iki nang dusun Durien iki. Wah. Leres nggih Bu mriki tasih kata ulone nggih. riyen Oh. semerep niku tasih nyelek dalu to Pakne. Nggih. Tasih ngarep danten ning sakniki mboten ane semerep. Oh. Nek angin sing ora memper kiwa tengen tenang sing ngriki sing wit pring kados disabet-sabetke niku nggih sekali niku sepriki 7 tahunan. Oh. Berarti tasih kata hal-hal unik teng mriki nggih. Kula kinten-kinten ning kula ya mboten wedi. Lah kula gaweane kadang nek siang mboten saged nyiram nek kudu penting butuh nek ketiga ya dalu to Wah, nggih. banjir wangsul. Oh, sanjange tasih enten ula sing gedene sak klopo perang. Wah. Oh, riyen mboten sak klopo nggih pokoke ageng. Oh, ageng ulone. Lah nek Pakne niku wong awit riyen Oh. sakone dalu. Tengko sakon dalu lek dalu men wonten. Berarti dalu perang cok mriki. Kula Nggih. lah nggih nek padhes toya zamane riyen. Wah. Batal dereng enten listrike mriki nggih. Mboten betul senter. Oh, betul center. Lah terus enten angin niku nggih seprikine niku nggih gangsal tahunan ya ngertos nek mriki niki mesti enten hal sing anu nggih. Oh. Aneh. Nggih. Kula untuk pesenan radah bodo besar niku nggih 5 tahunan sing kepungkur. Pasene nandur gampang, cek sehat. Nggih. Kula nganu selang di padonan mriki Pakne usung-usung wong 600 penting to nek mendhet niku wong loro. Pakne ngusungi jam 12 bengi iki ya Mbak menwani kula. Ning nggih pernah kepanggih ulone niku. Mboten. Oh. Riyen sejamane lep Oh, nggih. nandur jagung, nandur kubis. Wis Ning istimewa. jumlah mriki ketok tesih rada-rada Singuk. isine kuwi. Kok singuk nggih kuwi. Pancen nganu. Nggone. Ini to ya nek nggen rumput kaya ngoten. Wah, nggih. Mungkin kita sih yang Nek lone. jaman biyen nggen niku to Nggih. nek kula saking nggih ngandhap bareng kula kekeki gubuk ngandhap ngentet dulu niku. Nggih. Kula nek saking saben mriku ajeng mriki niku tasih saged nglumpat medal mriku niku mbiyen zamane anyar-anyar nganten namine Mbak Wati tiyang Karangtalo nangsal Pak Turwito niku tanemi legri niku mboten bubrah ngoten niku. Oh. Antara kidul kali lor niku Nyambung. Oh, sakit nggih. saged. Sakniki kok dadi ombone ngeten niki kali ini. Bubrah niku sing ngandhap niku. Oh. Niki dereng enten sambungan wewotan kula mlumpate saking gerbang saking dia saged. Nggen nika to nggen bak biru nggen air nika to Nggih. enten regi ngidul bener mriku kula. Asa niki dadi serewil-rewil kote. Oh. Lah niki kok enten bantale brang napa cok sare teng mriki? Nyok tinju. Oh. Latihan tinju. Aduh. Nggih, matur suwun wedale nggih, Bu. Sehat selalu, Bu. Amin amin. Melek Boten panen. Mboten napa-napa. Alah ngeten lha niki saking mampir dene asal tempe puas. Wah, komplit nih, lho iki ana klopo brang. Enen kabeh niki susu-susune. Lho iki ana lombok, ana klopo. Mulai kerja njero galani lombok. Ilah. Pisang. Wah, pisang juga ada, Sedulur. Niki nasi apa intip pakan Intip. entok, gedang. Iki ana gedang, wah komplit iki nek. Niki pakan entok. Oh, komplit Mboten sekali. enten biasane sak kebak emben mboten. Nggih, matur sembah nuwun wedale. Pareng-pareng. Derek ke nggih.
Lan iki lah sedulur omah sing ngadeg dhewe nang tengah ladang karnesen iki omah sing ngadeg dhewe nang tengah-tengah kebon pikok iki mburine iki kamar mandine sedulur. Wah mantap sekali. Jajal ada arep kula nuwun. Kula nuwun. Wah tuh. Wah iki sedulur. Wah iki Bu iki nembe alhamdulillah nih nembe lajeng salat. Wah istimewa jenengan Bu. Salat tetap harus nomor 1 Bu. Wah. Berarti nek salat bareng teng mriki nggih. Nggih to. Wah nggih. Ha niku toyone daun gampil men mriku. Nggih saking anu jurusan masjid. Oh, Asih njok kula damel kene. matur sembah nuwun. Oh, niki ajeng Lah ngerepoti panjenengan. jalan-jalan munggah melih. Wis pan sehat selalu. Wah kula penasaran wau masih mblusuk-mblusuk mriku. Mboten kepanggih niku kan. Sengon niku. Mpun. Pun tekan singon mriku. Ning Sengon niku nggih. Ning karo rada deg-degan, Bu. berani-berani takut. Nggih, Nggih. betul. Karena penasaran. Nggih, matur sembah nuwun, Bu. Pamit rin. Pareng rumiyin. Sehat selalu, Bu. Boleh. Jebule nang ngarepe griyane Bu iki jebule ana tanduran waloh raksasa, Lur. Gedene sak irung buta. Buta ijo. Wah. Istimewa. Oh, Oh, biasanya panjangnya sak montene ngasihan. Oh, kasih 6 nggih Bu nggih. iki kebak tanduran ana gandul perang wah komplit banget, Lur. Nggih, nggih matur nuwun, Bu.